Kunju asma dalem yang romo, so yang putra, tuin yang roh suci. Amin. Malaikating Allah, ngelantara dawuh datang kenyau Maria, lajeng sang kenyau anggar bini, saking kuasa ling yang roh suci. Sembah bekti kawulo Dewi Maria, kekasih Allah, pangeran unggil ing panjenengan dalem, sami-sami wanita sang Dewi Pinuji piyambak, saha pinuji ugi weing Saliro dalem Si Yesus Dewi Maria ipuning Allah, kawlo tiyang dosa sami nywun Pangestu dalem, sakangkih twin bincing tumuugiing pecah Amin. Kawlo Abdiing Allah, Santika ing dawuh dalem. Sembah bekti kalo Dewi Maria, kekasiing Allah Pangera nunggil ing panjengan dalem, Sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi wae saliro salira dalem Sri Yesus. Dewi Maria Ibu ibuneng Allah, kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sakmangke duwin benjing dumugi ning pecah, Amin. Sang sabdo lajeng dados manungso yektos nunggil ing kawula. Sembah bakti kawula Dewi Maria kekasihing Allah Pangeran nunggil ing panjelengan dalem sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi wae ing salira dalem Sri Yesus. Dewi Maria ibuneng Allah kauluti yang dosa sami nyuwun pangestu dalem samangke tuwin benjing dumugi ning pejah amin. Ibuneng Allah nyuwun pangestu dalem supados pantes nampi ganjaran kasagan dalem Sang Kristus. Suwi sami munjuk Gusti sareh ning kawula sampun dipun wartosi ing malaikat pilih putra dalem yektos manjalma mila sami nyuwun pitulungan dalem supados sarono saking sangsara saha pamenranganipun putra dalem binjing satanging badan kawula sageta nderek kamulyaken Lantaran Sang Kristus Gusti Kahulo, Amin. Konjo Engas dalem yang Romo, Soho yang Putro, Twin yang Roh Suci, Amin.